Kulun. Pukulun. Ulun ngejawantah. Ongling wis mokito. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa Dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibol telu ya ora masalah. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo Pak ki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha raja sapraptamu Semar. Wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Umpama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo lho? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan. Bu, bar ngisak aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem. Nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Lah ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, atepun dislamet. Tegese ora ana walangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Wonten Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimake ming bojone. Ijolani
Badut lah. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanono ya. Kula pundi nggo cimat pariping dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne para tuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Ra iya. Kowe iki ra lengganan pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya. Nala gareng padha raja sapratamu. Kamas telek. Nala gareng padha raja sapratamu. Slamet Gong, selamat. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tak manono ya Nala gareng. Ya tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat Truk. Pamujimu selamat Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Mah Bagong iki nang kekuasaanku kowe. Iya. Wah pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo gendeng separo sang kok. Kowe iki ngece. Selamat kamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes ora dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing makaya aku ki kepengin bangun desa supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan. Ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek.
ngono. Mula jagat iki ketokne panas banget iki mergo wiwitan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah wis omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngerti, Pak? Wis. Mbah perkara bener kok luput. Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Iya, anjrang kanggo sik-sik. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kusike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Mbah Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sing dadi pangareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Awi jenenge kowe iki mbangun desamu ning sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu dhewe maju to. Aja nggo golek ramban ngalor kidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak arep golek ramban. Terus? Terus moh ae nggo golek wedi kok ya. Ngurip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwih-luwih kowe nganggo sapa seral. Apa, Pak? Sapa seral? Mari jegos e propone. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku Pak tukunen terus.
nek carane ngeten menika kula wegah nek carane ngeten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorem asiling samilana mrih sekal kadung ngas kandanya maweh raras renaning griya susah aku, Pak. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewa sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraan masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedia 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 wae. Oh, kowe adol pit. Ya piye gong piye lalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku iki wong tegelan. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ya. Oh iya. Balok wak kayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke warna-warna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Wohe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono.
Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Sing arep ngecor dalan, endi sing ngargahi WC umum, endi sing ngargahi pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi atiku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa lho? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku jare, Pak. Udus. Hasil kaya bayi aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu monsrot yo. Kandhane kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon, kawula prengapus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabeya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso kelakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung-ora-urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah ra tenan to. Waduh tenan kok. Iki men kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kasih wis payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan nang. Kuwi apike dikatake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak yo betah-betahe ngopeni. Mula diundur. Lha njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wisa. Iki membengkak meneh malah. Nyewa molen. Ya kuwi. Tukokke wae cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas apa gedang. Hai molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ku nggo giling apa? Giling mripatmu iki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi
kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi mung lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki ngerti sapa jatine kowe. Bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki biyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa nglaksanake nggonmu mbangun desa wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal, Bagong aku mbangane isin luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur enem. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujan ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning masewaken Sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango nengi lerwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning Kayiwangan Suralaya. Dados puyang payingan sangganing para widodara-widodari para Jawata, para dewa, para dewi. Krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking Dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bali wismaning Lurah Bagong. Mendak alon ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta
Wong nek dikandhani ora nggugu ya kaya ngono kuwi. Mungkah ning kayangan gugah ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tra. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngayal. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki, Pak. Lah diantrane. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho, kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tre. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om Pilahi. Lho, malah janturan. Awigna mastu namat sidang. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Ngene tak andani ne. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu melocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibul telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa Guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa men. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula Pukulun. Dari Bathara Guru kok Pukulun. Bathara Pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun.
Iya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau boten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kyai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larih inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Nyas tak idone nyas. Maksudnya itu tadi geni iki sak ucape dadi. Oh ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah yangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martya Kunda. Nalika semanten tumuli kula dipriksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat bali Martya Kunda manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu empit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak?
Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok mana alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo Pak? Ngopo Pak kok ngopo Pak? Terucat. Ngopo Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tak tesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpah aku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapku iki padha karo ucape Semar, mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asih. Aku ora ngadus dasane, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong ning kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh lah ya emoh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngono ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digoneng kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tedamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon.
nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka pokal gawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe duweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Betara guru ulun boyong ning kayangan. Cemplongke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak mung kepengin jangka karo aku to. Kaya iki. Kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semar asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki siji iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho ngomong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ra. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Nek kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbok Bagong, mbok Gareng, mbok Petruk, mbok Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimison jangka ringkihe Semar. Bagong nak tamengi, Bagong tak beteng. Ayo boyongan anakku. Boyongan. Anakku Bagong boyongan nang kayangan. Waton kok iso glindhengke mestakane Semar. Waton kok iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongan anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali resmanipun Bagong. Atur nuwun Pak. Mbah nuwun Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki empok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet.
Dadeke copet dhewe wis kok gampang nek Bathara Gurungku kalah karo aku tak jaluki probiyane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Kak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora kemomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, wis tak akan dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Edian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gamu men. Lha, loro dikayo aku ora. Wis, wah edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega ora sing manah kula. Dilan iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Waduh piye ya? Nem. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar nggih bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae Mel. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ora menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Men. Kowe kokku mau wani ora. Kekudung kono. Penyanyi kula niku kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun nggih panyol kula puwun sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wushu. Oh, bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wong pothok mbiyen. Ngarep boto papate perang. Padha aku ngarep kerupuk 8. Oh kerupuk aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Aku muling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal doh. Terus yen pundi? Ngantem dewa ki dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dodo medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omonge. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Ndaran. Nganti suane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka ae. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nolo garek karo Petrus. Kita kendhawu Pak. Nggih, Pak, kita kendhawu. Kakang Narada Resi Kanika Putra kenceng warudaya pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe punapa iki mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayuwangan Kakang mesti apa jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean nuwun sewu kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ngatasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayuwangan lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatan tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa to? Kula nuwun prisa. Kakang Narada, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan panjenengan nepataken luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dhateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik ning nek tandurane kaya apik undu-undane ya sarwa murakapi menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika nek panjenengan tansah nandur gedhe kan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho panjenengan menika mangke badhe kewirangan nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak Kakang Narada punapi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartentu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jenenganipun kula menika kami tuwaning kayuwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedawu kula mutaken.
Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Ha nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula semanggaaken. Ning nek panjenengan mriku mangke nandang wirang merga saka pokali Panakawan. Ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Ha nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong Kakang, ulun paringi Purbawasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono, nek ada kewirangan apa aja dundang Trada. Kakang Trada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Nerada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Ngaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton panjenengan Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika boten sae ngalisir saking anggrang-angring kautamaan. Kula nuwun sewu, kula boten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Monggo. Ajeng cemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purbawasisa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu iki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep mlebu ICU ana do mangkat. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati ku tong njabut nyawa. Kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Ya menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki. Udaya mak mbok bolang kali codhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Remone lakon apa to Imam Pramesti Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora gugu ae. Tak tontone wae kaya ngopo kanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawekasan Maya Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta Wisanggeni Maya Wisnu Pratenta. Wah dewa do tekan kene ya Tru, ora nambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning arepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Merga saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wingi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora wangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulai ngono. Wis
kandhane ro bapak didilat bathuke mbun-mbunane ro bapak men dadi wong digdaya barang tekan kene ngundha mana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan munjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng iki ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap ya. Ora tak siapke linmas ki. Arep dotuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Suram Sembrono, minggir pancen kowe mau perang kowe mundur. Tangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Bu pacare utuh Bathara Penyarian kewajibane nyatet neng kayangan mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya sing tengah kae kowe tepung ora terus ngerti no nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa nderekke karo Janaka ketemu karo dewa sapa kae Bathara Brahma dewaning geni jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya ora imbang piye ngarep rung ngarep cilik musuh cilik dhuwur musuh dhuwur aku kok malah entuk gedhe mongko musuhmu bahaya dhewe kae kon ae sapa e Bathara Yamadipati kewajibane njabut nyawa edan aku dadi aku entuk musuh tukang jabut nyawa ae karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe yen ora sanggup catut hartaku kok anu nyatut untune Yamadipati dheke sadurunge jabut nyawaku jabut sik mongko lek ku jabut ngeget ha iya mesti langsung utus wis senengane nek dikeplak bales mestaka e kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kulun nala gareng tak tampa pangestuku tampanono lho nggih Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk Petruk tak tampa pangestuku tampanono Pak Carek bekti kula Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nulung garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong ndak tampa ora ngecer wajabut nyawa jabut untukmu wonten menapa Pukulun nala gareng pripun aku entuk dawing wang Pikulun Jatimurti ya pepundhenku nggih kinan bondo karo Bagong mergo Bagong keluputan wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa nala garing. Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumak
Setyaniku garwanira Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora? Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan karo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus nek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ada sengit karo Semar iki jane masalahe apa? Lho iki Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalahe apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelan kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat swarmaku tiban tangan kene marganing patimu. Eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae lah. Ayo brutu ya. Iya, iya. Kene mergani matimu, mang maju. Kula ladeni Bathara Penyalian. Jabut nyawa jabutan. Awas. Wedan. Long. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Dijoke sik dijoke. Kaya apik-apik kok. Pokoknya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggu pun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dek. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake rekane iki ku. Santai wae. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho.
Weh ladara, kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Wah. Bagong Bromo. Wedan. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minta cabut nyawamu. Aku nek ngamuk mataku lamur kok ya. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendhep tak jabut. Saking manggilku. Ha iya. Tapi ya wis tenan ora ngono ndak dewane jo ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wah, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang bapak wae. Ah, mlayu kae kene. Ya. Marika den prayit wis semuri reseka balik titiyane gandayane Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa nggenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta.
Niate ya kuwi sing tok jongkone sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben niki wae iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar Wurung tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal won. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja tru. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku ora garing wae bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngasuwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Kok ya wis ide ngono lho. Nek warne Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki du Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun. Nek ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Wis saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis nek tok paidole katres aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlas gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya, Tru. Anjen setan lan. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Garing, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Garing karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku atur. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet, Garing ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku menggaya kok.
Anjing setan rane ya terus mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrukti bapak le. Algon laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu mamring sepi iki mongko mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane minggati aku. Minggati masalahku. Wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki monggo Semar ki woi ya Deng Semar ki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah Siwa Togok arep tak jaluki donatur anggere ora ngegawe tonyo Siwata. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwata Siwa Mblok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambyantune Siwata. Ki bapane ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke ning alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak aku rawa aja kaget penggalemu ya wa siap-siapke kabeh bondo didelekke ndak tak colong wa aku teko tenan wa bektiku katur ya wa tekamu lho pengestune Kang Togok slamet Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang ya tak tampa kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem sapa mrene pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo eneng apa lan wigatine apa mara gage kowe matura karo aku Sarawita ora ana apa-apa kok Gek ya ming sepi tegese nang omah ki sepi nglangut mula terus aku dolan mrene ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus ora ana kegiatan liyane terus entuk warta apa ana berita apa mbah lho jare ndelok TV aku mung ndelok iklan kok nek berita tak pateni ngono anggere mulai iklan tak tonton ayo kepengin tuku apa ta apa ngono lho Kak oh ngono ta ya rasa sok tetuku duit kuwi apike dicelengi dinggahke rasa tuku apa-apa mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek merono-merono ning duwe singgahan
Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do sapa. Hah. Sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine ya ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lum. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Lah aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra ternyata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jejumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sawen-wen mongko blas to anak Semar ki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar ki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Nek kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca do nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Mbilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja. Sama saja. Ngono lho maksude. Heeh. Ning apa yo bakal tekan kene tenan yo cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung. Wong kae iki wong nekat ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba. Oh. Brenjake do ganter-ganter.
suarane wit esuk mau ora leren-leren nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene ya muga-muga bener wae kok lambang rata tanman lara prateng sukune ngargaram kang tumingal tiram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catu Goreng Ngijawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk dados sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong mangkono pangudas marane ki Lurah Bagong. Assalamualaikum wong wong aku rawuh wong petegak wah cangkeme wis ketok rak ming padha karo diisin-isin kita kowe Gong lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya lho sajake wong aduh liwat niki wong lawange ndi wong lawange ngarep kuwi cah edan oh iya cah kendir wis aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe aku sowan ya wong petegak Togok yang malegat trembilung kang sarawita kang sabuh bandil ing teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer wilujeng wae ngaturke bekti ya wae ya tak tampa Bagong samet Gong Bitri bilang Andeng bilang lali aku samet wong bilang itu katur ya wong tak tampa Bagong maestune wong tua tampan nono tak gegem dadaku kok cilik terus to wong ya karang kaya ngene iki wujudane sing penting sehat ya wong sehat Jiwa Togok sehat wong iya selamat sehat le cah bagus sangeme kok sedawa wong mbok wis kudu jeneng wong tuwa kok mesti ngobo-obo sak penake dhewe jane kowe iki ngopo kok janur gunung kadingaren dian omamu saya apik kok kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang ratu sugih-sugih apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukokke butuh apa-apa tukokke kae gambare sapa ya Pak gambarku no ae to sing ning buri kae to heeh nganggo sandangan Jawa nganggo iket kok lambene ora dawa tok plester apa aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok asem iki iso dikan to iso kae nek dimake kaya rupaku lho Pak tapeke ya Pak lah ora tenan to apa-apa ditembung to gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa apa wis ditembok urung sendelke kandang kebo asem lho aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tendelke kandang kebo ngopo ana apa ngene wae aku arep matur apa kurang-kurang bejane sisip sembire kowe kelangan adi wae lho adi sapa Semar kok kelangan Semar piye maksude aku ki mbok nameng niat kepengin bangun desa lah aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk ponakanmu kabeh iya
dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke. Bakok. Aja waton lekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pikulan, pukulun. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manek rungkat. Kowe omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duar ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku ape. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong tak boyong iki jole aku. Bagong aja teko ning kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petro ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petro. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Dudu iki ya iki arep kaya ngene iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos lho iki mbok ya dilereni lek seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku ro bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dianak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOG-OG. TOG-OG togok. Aku pasrah karo Siwa TOG-OG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku treke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek dong aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake ro dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu
ana ing kori sira matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Pakayangan ki gawat kok ana bodigate wae. Sapa sing karo bola-bola apa to? Nah terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak pokoke aku ngono nang dalan di baju lomo itu aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok dodok. Ora. Aku sare curiga karo kowe, Gok. Kok meneh ora. Siwa? Ha. Ora omong. Ngambek-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambek-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wengahi. Sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan panandiri Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara, ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifek gedhe ngiluwa. Kowe ora gaya nganggre ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki.
sikile mlaku kok njur halus. Togong. Wis ben nangge wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togong. Padha-padha aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Togong. Malah jijiki. Wis ben mengke wae lho. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya, Tek. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Lasangku gendeng. Ana-ana ora. Wong nganggo gendeng Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewong. Wes malah ora karu-karuan dadi lewong atiku. Ora ngono kuwi Raden Janaka ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Morayu dibudalake bebarengan padha numpak bis Malang. Wis gek menyang kok malah wingi ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi malah dadi mumet siraku. Yo melu aku, ayo tak duduke dalane anjuk ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togog ayo mangkat saiki. Togog ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya iki mangkat. Togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togog budal dina iki Togog.